Apa, Truk? Yo, nanjak kita lakon. Oh, ya. Selamat pagi, Mbak Mimin dan Mbak Apri. Selamat pagi, Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Tasat. Bagong. Oh, Mas Tejo dereng kondur toh? Dereng. Wah, lah kenopreng aku ternyata, wah. Kenopreng aku ternyata, wah sembah nuwun Mas, sembah nuwun. Kula wau pun ajeng balik nih nunggu bakar ke kakap dereng mateng. Dereng mateng. Oh, bejo kemayangan. Kakap itu termasuk ikan air tawar yang langka loh Mas, kakap itu. Kok saged? Baramundi. Baramundi itu termasuk ikan yang langka. Itu rasanya jee, enak Mas, kayak ayam. Oh nggih, tapi ada loh ikan itu yang namanya kayak penyanyi keroncong Indonesia. Wonten-wonten. Ayo ono. Mesti Pak Dalang mboten pirsa. Ora ono, Ikan Mas. ikan apa yang nama ikan itu kayak nama penyanyi keroncong Indonesia? Yo enggak ada. Ada. Wong iwak ki jenenge mesti yo kakap. Terus gurame. Masa padha karo jeneng penyanyi keroncong. Tak pirsa ta? Mboten. Bawal. Bawal. Ya. Bawal Cina. Oh. Mbah Walsina kok. Bawal Cina. Kok malah Ya padha karo dagelane no. Kok iso? Mbah Waloyo. Ayo dengatik ndak bokongi rayapan ayo. Iya. Kula nuwun Mas Monggo, Petro, monggo, Mas Ji. Gareng, Mas Monggo, Bagong. monggo. Ngincing, Mas Derek Petruk. sowan malih. Iya. Iya. Pak nyuwun pangapunten menika anak kula Tole Bima ngregon-ngregoni anggenipun sami guguyonan. Malah keleresan kok tak rasani karo Mbak Mimin karo Mbak Apri. Nggih. Kok ra miripake ya. Niki anu, dadi Dek Bima niku ben bapakne ben iso ngrasake piye dadi peladen wayang. Ya, Oh, bener aku disiksa to, bener. Tak dadi ku ra nyepeleke sing laden mama kleru ngono ra di Ah, ah. dosa ra di Ya iya. rasake. Wong ngrasake tur anake dhewe ya to. Terus sing ganti anake mayang bapake sing ngladeni. Ning tenan. Ning bapake ling ngladeni nganggo action. Eksempel. Benake gunungan ngebrus-gebrus ngono kok. Kok gejabrus ngono. Ini tenan Mas, wong kala-kala lari ajar dalang niku sing ajar dalang niku Tole Bima, sing nahan napas niku kula. Nggih ngrasake ya, Pak. Ngrasake. Nganu ngrasake dadi wong tua lho le kok ngene iki Nggih. tenan. Mbok sesuk anakmu kae kon latih wayang ngono kuwi. Tau mulih kok mancing seminggu ra mulih kok. Oh mati. Lah wong anake we bakate dadi gento kok kon Kalau mayang. Dek Bima iki lho. Ning jebul ngaten Mas. Nah, selama ini kula nek misale kula dhewe iki ya ora rupa, wayangan ya ora jelas. Tapi nek pas enten bocah dalang utawa tiyang dalang sing ketoke ora pas niku kula iki ya cuek. Karep-karepmu ngene iki. Tapi ternyata lah niki keprangkul lelakon jebulana namanya sentimen, terus namanya apa segi subjektif itu angel. Karena tetap objektif itu tetap ada kok. Nggih, pasti ada. Jadi maksud saya itu ingin mengatakan kalau orang lain cuek monggo, tapi kalau ada hubungan sentimen pribadi itu tetap yo pinginnya aro-aro. Jadi wong kon murni tenan, kon dadi wong profesional ki jane yo angel ya. Angel ya. Tetap intil ya. Nggih. Dadi nek Intil, sekiranya tetep omentasan subjektifnya ora pas yo pengen ngandani, pengen ngaruhke kan ngoten to. Nek ra seneng semoro pengen ngaruh pengen ngandani. Jenyor pangapunten, penontonnya tasih semangat nggih, dereng ngantuk nggih. Nggih. Alhamdulillah. Semangat sih. Kok wis ganti. Wis ganti. Lah wong sana bakar ke KKP neng kene nganti goro-goro ra metu-metu KKP. Oh, Mbak ini matur nuwun sanget. Itu koncoku dalang manten di mana ya satu di? Nek asisten nanti koncoku dalang manten mun nanti yo. Sapa ta Mas? Mas Andi Bu nanti ketemu nok kene ternyata. Nggih matur Oh, nuwun sudah kanca-kanca ya. Ya matur nuwun selama ini kerjasama juga pernah, Nggih. nyawiji Nggih. pernah matur nuwun sanget. Kolaborasi ugi. Iki pokoke Mbak Eni ngumpulke kanca-kanca Luar biasa. seniman, Nggih. kanca-kanca pekerja seni sedaya. Kalau pikantuk saran Mbak Kasuranti juga, Nduk. Siap, Ora iso siap. do tekan duwe gawean dhewe-dhewe. Yuk kembali ke kanca-kanca saking Gratifikasi. Apa mau? Gratifikasi. Oh malah gratifikasi. Gratika budaya. Gratika budaya. Kok gratifikasi? Manut dalange kok. Oke. Moga-moga Mas, moga Mas. Mangga Mas. Ya ya Akan ya. Mas ya. Tejo. Manut aku, Slendro. Slendro. Coba. Ngeli panjenengan mawon Mas. Iki pokoknya manut Mas Tejo. Wong iki tuh apa jenenge? Langka sekali loh Mas Tejo kurun wayangan iki. Aku yo cok wayangane jare goro-goro. Oh Nggih. iya sampai goro-goro. Nek mriko mboten lazim nggih ngantos gara-gara nggih Mas. Nggih, mboten kuliah. Ngapunten lho Mas, tapi demi kakap lho. Kakap Mboten niku iso. apa. Mas.
Demi sedulur kok demi kakap. Apri sudah makan kakap bakarnya ini belum? Dereng. Aku mau pengen dimakan. Dedek sudah makan. Udah tapi belum merasa kenyang loh. Mas. Jadi Kamu pengen dimakan. pengen dimakan. Makanan iki ya, Ra. selamat teradoyan kok. Le omahmu iki ngendi to, Le? Somal, Arep pasar makannya ado? Somal. Caket Mas, gangsal menit Mas saking mriki. Ya aku timbu-timbuanan we malahan mulai jeruk jare barang ngantuk. Dadah Dedek Mamet. Dedek mau nenen? Nenen ya? Nenen ya? Ayo toh nenen toh. Bisa gurih loh. Mbak Mimin punya penggemar baru. Dan Sing gendar gedon. Oh, Mas Gendong. Mula kula ket pokok ngawaske ro ngelek idu ae. kok eye contact terus. Lah wong mau pas aku ning isor ngono ngladeni Bimo ki. Mas, apa? Mimin jalan. Jalan lagi. Jalan. Mimin jalan. Iya toh, kok ya ora Mbak Apri ngono lho. Lagi kudune jenenge kalih Mbak Apri kudune. Nggih. Nek normatif kan ngaten. Nek Panjang kasus kok. ngaten iku wis menepke rasa. Oh Nggih. ternyata Apri ki gur cantik duniawi. Cuma secara lahir Senengane biasa. berarti STB. Apa STW ke apa? Tengah tuwa. Kono ki seneng mergo mripatku cak mendarandi. Aduh. Kuwi kira. Kayak boneka. Ayo Ya. Mas. Mripat kota ngondaratir jebul siji ngiwa siji nengen. Kayak Niku jenenge mripat stereo. Slendro. Sepitan, Mbak Benten. Gendron. Canting jali. Kalau ki seringnya melu keyboard dadi suarane kok laras gamelan. Ngapunten nggih Pak. Iya, Boten bener. masalah, boten masalah. Kula nek jenengan nyuwanten ngaten kelingan Mas Mantos lho. Aduh, beda nggih. Saya nek bawa pas niki. pendekatanipun nggih. Nggih. Nah. Loh kemarin di Gunung Kidul Betul. festival campur sari tingkat nasional, Ya. Mas Tejo kan jadi juri. Jurinya. Oh. nggih. Dan ini Mantap. juaranya. Oke, sing geger guer niku ya. Nggih, niki juarane wong aku dian sampe disandrat ora juara. Enggak no, harus profesional. So, objektif. Objektif. Lah mosok terit gendang rong tundun ra juara piye. Canting jali. Man paman, man paman, pamuan. Canting jali wong bedang. Dedek selamat. Arnanan le, arnanan, nanan toh ah. Kok malah berak-berak nih aku lah. Lah untu deh. Niku termasuk pegawai BRI Mas. Nggih, leres. Niku bagian purdimen ya Mas. Purdimen ki apa? Nyampur wedi kalian. Bagian dinas perhubungan kok. Apa toh Mbak? Tukang parkir. Canting jali wong bedang kepalang kali putung wate putung wate putung wate tak sanggup putung ati ini entek suaraku dari mana mas yo Ini sih Mas ini. Langkah mencak neng tembak iya dek mabar maneh mencak neng nyara neng
iya oh iya lungguh jejer dek kanggo tangga kangen walang abang dek walange putih walang ireng mencok neng tembok dadi wong lanang dek lho kok ra tau mulih wes mati nene tunggu wong wedok walang abang mancok neng tenggon dadi wong lanang kudu tresno wong wedok walang ireng nabur brengengan Delang Jeng kuwate palu joget tenan lho menika. Oh, nika ning pundi-pundi. Kesengsem karo walang kekek Sutange abang no. Nika malang sakit. Iki seniwatine kata sing dereng jeneng lho Mas Tejo. Lho nggih. Sing Wonogiri. Nggih, pundi ya gantian yo. Loro-loro sisan ya, Mak. Loro sisan. Iki loro sing Mbak Lucy kali Mbak Anggita. Mbak Lucy sama Mbak Anggita, yang mana? Oh, kisah cilik-cilik warga cilik-cilik ngono ta. Dok Lucy. Ini yang imut-imut. Ya Mbak Lucy, Mbak Anggita Wonogiri ning endi, Nduk? Ngadirojo. Ngadirojo, sing kidul. Ngadirojo Dok Anggita ngendi? Kula Pacitan. Oh, Pacitan. Ya dolane pantai layar dolane nguname kok ya. Nggih, Aku nek ngono kanggo bikini yo ono jenenge pantai. Maksudnya pantai gelungan handarane wong edan. Ya menyesuaikan to. Bikini terus yuk. Oh iya. nganggo bikini ning pinggir pantai. Anu kan aku telentang ngono lho. Iya, terus eksotis terus nyanyi melambai. Iya, ini nganggo bikini dadi bikin nek. Iki arep dikapake niki Mas lari kali ini. Monggo, kenalan sing namanya, Dek? Lucy. Lucy, nama pendeknya Lucy. Ya. Panjangnya Lucy apa sih? Lucy siapa jeneng? Lucy Sariningsih. Oh, Lucy Sariningsih. Lucy Sariningsih, Lucy saya rapat kantoran aku. Nggih. Tak Teman. dulu. Teman. Tasih kuliah napa Tasih. sampun? Nggih. Semester pinten no? Sampun lulus. Oh sampun lulus kuliah. Nggih. Sarjana seni. Sarjana. sarjana seni. Ajeng setunggalipun. Tunggalipun, Dek. Nggih, kula Anggita. Anggita sinten? Anggita Septi Indriani. Anggita Septi Indriani. Wis Septi Indriani karo Septi Tank ora ala. Nak sanak. Duk, ayo wis lulus. Kula tasih kuliah. Wonten pundi? Isi. Wis isi piro? Wis barang sasi kowe? Isi ki Institut Seni Indonesia. Oh, tak wis barang sasi. Semester 7. Semester Delongkan. Delongkan dana setengah tahun Rampung. kasih Semangat ya. Yo, garapane apa kanca-kanca? Yo sing rong metu apa? Monggo, pemanut dipun sliramu. sepakati. Perdikon nek wong loro sliramu. Nggih, dikompake ben apa ya balance apa. Mbak Lucy kali Mbak Anggita apa lagi? Nek mandang meneh piye ngono. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, monggo, monggo.
cantik. Rada maju, rada maju. Oke. Monggo sugeng ngeji Pak Cilikane Dirman. Mimin Rapri biyen iki. Napa nggih? Iki yo ngene iki. Mesak kali dadi mimin. Apa kuwi sarem ngono menungso to bri kok mangsa kok mesak. Niki kathah lho Mas Tejo kali Mbak Mimin Apri. Jeteni. Yang rumiyin nanggap kula dalu menika sami derek mirsani. Kepareng rawuh iki. Nggih, untuk jadi bahan pertimbangan, Pak. Kira-kira nih Mbak Mimin Apri kali Mas Dimas Tejo niku pinten aku ya matur. Alah ngentekke omah karang, Pak. Jadi malah negatif ya dianggap kok ya. Nggih. Derek bingal lho Mas Mangun, panjenengan Nggih. menika ki ngrembaka budaya masyaallah. Alah, Muga-muga kula berkas sedaya wis duwe regenerasi anak lanang Nggih. sing bisa diandalke kari nguatke pondasine. Leres. Dibimbing terus amrih benere budaya sing bener sing kepripun Nggih. saling belajar bersama ya Le Mas Bimo. Pokoknya angger tiru bapake lahir batin, kelakuan mesti bener. Alah, Oh nek mus tukang sone maido kok ya. Tahu nih kok. Ya. Bu Suma ayo. Wijaya. Kusuma Wijaya, Iya. Mbak Lucy dan Mbak Anggita. sampai goyang ya nok tipis-tipis ya. Oke, Iya siap. Ibu. Masak sindek. Wasik. Yes. Matur nuwun sama Simbah matur Oh nuwun. iya, matur suwun nggih, Mbak. Matur nuwun, Mbak. Berkah barokah, sehat selalu nggih, Berkah, Mbak. berkah, Nggih, panjang nggih. umur. Putu-putune ya. Yo karang putune yo dicekeli. Mau mbah-mbahane ora dicekeli kok aja meri kok yo. Matur Suarane nuwun. api-api lah jan. Nggih Mbak Anggita, Mbak Lucy dientuk-entuk pira, Nduk? Or. Alhamdulillah lumayan 23.000. Masih ada satu lagi, Mas. Nggih nika sepasang dereng maju men karo kenal. Ayo Nduk maju, Mbak Nduk. Nela, Mbak Nela, Mbak Nela sama Mbak Tata. Mbak Tata. Mbak Ada Mbak Tata. Tata. Dari mana ini? Klaten. Mbak Milam niku saking Purwodadi. Ya, Gerobokan. Grobogan, Mbak Tata saking Klaten. Oke, Ya yo. sarjana Keluarga seniman besar Mas itu. Wah, niki to wayah dalang. sering Nggih. ketemu nang ndi-ndi ya iki. Heeh. Nggih Mbak Tata silahkan sama Mbak Mela. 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 Naila. Naila. Naila wo. Mbak. Ya maklum tuwa rada budek ya ora apa-apa. Salah lagi, tambah usia tuh beberapa kenikmatannya disudo ya, Dek. Nikmat pendengaran. Iki Betul, Naila. betul, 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 semuanya. Aku ngandani iki jenenge Naila. Nek Nela ki rak kowe Nela. Nela. Wong edan. Tata, Halo, tadi Mbak. dari Solo naik apa? Naik mobil. Mobil. Bareng rombongan. Nela juga? Boten. Loh, naik apa, Dek? Kula ngebis. Oh, ngebis. Loh, kowe kok anak tiriku gitu, Gus? Boten apa? Kula saking Semarang. Oh, dari Semarang. Nggih. Tadi saya sudah titip untuk transport masing-masing anak tuh 600 masing-masing. Transport saja lo ya. Untuk transport 600, untuk gaji pokok beda lagi. Oh, wis Tak senenge titipnya bagus kabeh. wis. senenge melu Pak Mangun ki ngono kuwi lho, Oh, ono transporte iya. dhewe, gaji Transport pokok tok, dhewe. sakmono. Kepiye kok nek tidom mlaku tak gendong kan kowe ora mulya no. Malah utuh ya. Jadi nih derek kula niku pembunan niku minim 650 Mas pembunan. Wah. Oke, ya itu. Pembunan. Niki ujube urip-urip seniman kok, Mas. Nah, Nggih. Pembunan ki minim 600. Minim belum ini. Pengen 6. Apa iki? Modar. Mas Tejo, Nggih. Mbak Mimin Apri. Nggih. Iki lari kali niki apike kon nambang gelo wae. Oh, Oh, gelo. Nggih gelo. no. Serahke, Tata Nak. nyanyi sing Nggih, dangdut Oke, Maniman. siap, siap. Heeh. Nggih, Nela. Mbak Neila sama Kalian Mbak Mbak Tata. Nggih. Klaten dan Grobogan. Monggo gelo diaturke. Kanca-kanca garapane monggo kaya napa? Ayo. Yo yo yo. Iya.
Ami ungker. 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 Kok apik banget garapane. Ora kerja ora jajan. Pak Dalang ngapunten. Nggih. Penggabungannya musik apik nggih. Oh. Ngarep poti garap kaya ala-ala Mandari. Leres, jebule masuk. Niki sinten sing gawe kreasi musiknya niku? Nika Mas, ingkang ngasta origin Mas. Oh. Ya, menika Mas Kaji Nundan Mas menipun. Allah ya ampun, kreatif banget loh. Perpaduannya apik. Perpaduan nika terkenal dengan kotak Doraemon. Oh, apa-apa eneng? Nobita. Mas mbok aku ya jotak atik to Mas, aku pun jotak atik men. Ya, tukang keyboard ki sing digolek ku sing ireng putih dipenceti. Ha iya. Pengen dinunel-nunel ngaten. Heeh. Kayange pengen
iki ya. Ya mbak anu pasukan jogete lah kayak joget. Wong yo ngilangke rasa ngantuk mestine. Nggih. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok kata-katamu. Aduh, yen pancen iki dadi. Asale gelap ati salawase. Aduh. Luar biasa. Keren. Itu yang pada nari itu tadi teman-teman entertain itu. Oh, Ada adalah Si penyanyi yoga. Matur nuwun Mas kumpul di Kantong. sini. Mas Kantong Doraemon, keren. Waduh. Keren. Nuwun nggih Mas. Sok dikantikan Gunung Kidul ya, mana Iya. boleh ke Jakarta nggih. Ternyata pas Mantap. TVRI Jakarta Matur nih nuwun. kok. Mbak Tata terima kasih. Mbak Mbak Naila. Naila terima kasih juga ya. Oke. Wonten dawuh. Boten. Sampun. Kula niku pekewo kali jenengan gandeng niki panjenengan rawuh mriki rak disambat kalih Di Eni. boten disambat. Disambat. Boten. Pun lunas kok. Lah nggih. Kowe wis po. Niku pertimbangane kali kula lho, diajeng. Pripun? Pripun? Niku pertimbangane kali kula. Nek kula mboten kanca papat purun lho niki. Yakin? KKP rong madan. Wis maten. Tapi ternyata Masa ya? boten kerasa nggih. Aman. Setengah 3 itu enggak kerasa ya? Nggih salah. Bahkan Pak Mangun sak kanca matur nuwun. Siap. Alhamdulillah lumantar Mbak Eni saged ngeraketaken silaturahmi malih. Nek ndak keblasuk nang Jogja nang Gunung Kidul katuran pinara. Injih. Nggih matur nuwun. Mas Kanca-kanca Bejo. Pradonga matur nuwun kerjasamanya sehat selalu. Siap. Memberikan hiburan yang baik Injih. dan tetap berbudaya Solo luar biasa. Thank you teman-teman. Terima matur kasih. nuwun. Mbak Eni, Mas Grafika Kopanji. budaya. Nggih, rukun sing paling penting rukun Rukun, keluarganya. heeh. Itu harapannya sukses untuk usaha-usaha berikutnya. Insya Allah lagi persiapan buka cabang yang ketiga. Amin. Sesuk, Amin. sesuk grand openingnya ngundang Mimin, Apri, Tejo. Tejo. Arep dijinake trio kakak bakar. Ayo. Terus ada lagi, rencana mau bikin adik untuk barang. Oh, iya. Terus syukuran lagi nanggap kita. Kita lagi. Trio kruget-kruget udang. Udane orang wayang udah. Matur nuwun sangat. Kata-kata hari ini Iya. mulai dari Mbak Mimin. Buat hari ini. Tetap semangat di balik kesulitan, pasti akan ada keberkahan di kemudian hari. Iya. Amin. Coba tengah. Oke, kalau saya yang namanya godaan hidup dimanapun itu pasti ada. Tinggal kita menyikapinya. Kalau satu kata, satu hati, semua akan sinar terbawa oleh alam dan dunia. Iya. Ya. Princess. Kelih madang. Ini. Saya suka. Oke. Oke, thank you very much. Bagus. Sembah Matur nuwun Mas Tangun, Iya. Kanca Pradonga Mbak Era, terima kasih adik-adikku semuanya, Iya, cantik bagus. sehat. Katur dulur-dulur kula cangaan sedaya kemawon, Iya. panjang umur sehat, kapan-kapan ketemu malih nggih, Siap, banyak siap. rezeki sehat. Amin. Matur nuwun. Pacul Goang sukses. Oke, sembah nuwun Mas Tejo. Nuwun Pak Mangun. Oke, yo, semandara.
kacarita lampahing Sang Arjuna manjing madyaning Wanawasa saya manengah lampahing Sang Abagus prapting marga catur marga dalan catur prawatan kepranggul barisan raseksa wataking buta mambu gandaning satriya pating prangingi pating prangongo nyempal panging mandera oh ah oh ah Putra Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Marga Samirana lan warayang Kanca bayu isian kulingan lima mandek-mandek raja satriya ngaku sapa kasih lan ngendi pinangkamu Gus buta suaramu kaya betet kang andhum woh-wohan abapmu badhet idumu pating calipret Mara Diagi ngaku
ngendi Dangka lan Prajeka keparat junjung Dangka lan Prajeka Dangka papane buta Prajeka arane Aksa ya senadyan aku buta nanging dudu buta alasan buta berdua pangkatku tumenggung jenengku tumenggung banyak caloro genti takon kowe sapa Gus satriya panengah Pendhapa Arjuna kang dadi kekasihku arep menyang endi ngetutke kedheping netra jumangkaing suku ora kena mbacut kudu bali kanono janur kuning kang balekake laku sirahing buta pating jenggelek lakon tak sampar tak sandung yen rambute gubet sikil lakon tak bagas curiga Arda Walepa buta kang prayitna buta Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta keparat aja takon dosa srampang kemuda rontok igamu Gus